Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek sedaya, wadah ilmu Gusti, wajangan Jawa. Derek sedaya. Winginan iku aku kan gawe konten masalah tentang masalah iki apa pengarepane dhewe marang Gusti Allah. Yaiku sing tak tuju kan tentang masalah ora tau njaluk sepuro marang Gusti Allah, ora tau njaluk lah. Pada intinya kan niku, inti sarine kan niku, ora tau njaluk marang Gusti Allah. Lah iki ana sing berkomentar ngene, ana sing takon aku lho, Kang, nek sampean ora tau njaluk marang Gusti Allah, percaya yakin karo kemampuan sampean dhewe, iku kan jenenge sombong, Kang. Nah, ngene lho. Sampeyan kudu iso memilah lan memilih antara wong sombong karo wong iso mensyukuri nikmat, iso berjuang karena nikmat. Jadi kudu bisa dicermati temenan, Dulur. Ojo langsung memvonis sombong, ora tau njaluk marang pangeran. Iya bener, aku ngakoni nek Gusti Allah iku duduk menungso. Gusti Allah iku zat sing maha kuwasa, zat sing maha menghidupi, zat segalanya iku ana nang Gusti Allah, kan ngono. Jadi nek anjene kan ana sing berkomentar ngene barang, Dulur. Aku sepurane ya iki aku cara aku ngekeki kawruh panjenengan iki ambek guyu iki mergo aku ya merasa piye ya, merasa aduh kok jek akeh sing durung paham apa sing tak maksud iki ngono. Kok jek akeh sing durung memahami, durung iso mencerna apa sing tak maksud iki jek akeh. Dadi aku iku ya aku tunggu dhewe ngono lho. Bukannya aku kok gawe main-main kawruh iki, main-main wejangan iki enggak. Iki aku asline serius, cuma aku tunggu yuk karo panjenengan sedaya sing gak memahami apa sing tak maksud ngono. Sepunten ya sing kata. Dadi ngene lho maksudnya. Yen sejatine aku nyadari nek Gusti Allah iki duduk menungso. Nek menungso iku pancene nek dijaluki tolong bolak-balik iku pancene kan yo ngrasa kan yo ngerisi ngene-ngene ya ngono. Terus ana sing ngomong maneh lho ning ayate lho Kang, nek Gusti Allah iku njaluk tolong aku. Kok njaluk tolong Gusti Allah, engko bakale tak bantu, engko bakale tak kabulno, tak ijabah lah pandonganmu. Lho ya iku bener. Tapi panjenengan kudu bisa njabarno secara luas. Njabarno secara luas bunyine ayat iku mang. Iku maksudnya Dur ya, panjenengan iku njaluk pangapura, njaluk maksudnya njaluk nang pangeran. Aja njaluk selain pangeran. Nah, ngene Dur. Aja njaluk selain pangeran. Nah, aku neng konten iku mang kan aku njaluk marang sedulur. Oh, aku kan nyebut sedulur kang sejatiku. Nah, aku nyebut Mas Sedulur, tapi aku orang njaluk marang sedulur sejatiku nyebut sedulur kang sejatiku. Jadi gak kok aku ku njaluk marang sedulur sejatiku, enggak. Nyebut sesebutane sedulur kang sejatiku, rewang-rewang ngono aku. Nah, kari-kari ini sesebutan iki mang kan mesti ana krana Gusti kang Maha Kuwasa, lillahi ta'ala, hu Allah saka karsaning Allah, kan ngono lho. Dadi kok ora nglangkai Gusti Allah, kuwabeh iku kuasane Gusti. Ngoten. Nah, nek perkara masalah sing iku mang aku sombong lho. Sombong piye sih, Dulur? Aku sombong tekan ndine. Wong aku iki ya ora njaluk marang pangeranku, Gusti Allahku. Mergo apa lho Gusti Allah iki lho wis nyiptakno aku ning alam donya iki, aku bersyukur minta ampun. Bersyukur pol ya aku. Bersyukur karo Gusti Allah iki. Mergo aku iki wis diwai tangan jangkep, Lur. Sikil ya ora cacat. Panca indra ya jangkep, ati nurani duwe, akal sehat ya duwe. Jadi aku iki alhamdulillah bersyukurku minta ampun, akhirnya aku rasa syukurku iki akhirnya tak implementasikno ning kehidupanku sehari-hari, termasuk gawe aku berjuang. Ngono lho. Jadi aku berjuang sekuat tenaga tak pasrahno marang Gusti. Ora kok aku pasrah sik marang Gusti, njaluk sing aneh-aneh, njaluk ngono ngene, tapi aku ora gelem berjuang, aku ora gelem ikhtiar lho. Iku lho sing maksudno. Jadi rasa sombongku sing endi, Dulur? Rasa sombongku ki sing endi? Aku gak duwe
aku gak rumangsa sombong, tapi aku rumangsa bisa mergo aku diparingi Gusti Allah nikmat. Mergo aku diparingi Gusti Allah tangan lan sikil, akal sehat lan ati nurani, rasa pangrasa sing tak gawe njalani urip ning alam donya. Ngono lho. Lah iki sing tak tanamno ning kepribadianku. Jadi aku ya pede lah karo kemampuanku sing diwehi Gusti Allah. Jadi panjenengan duwe skill, duwe kemampuan. Iki panjenengan ya kudu bersyukur. Matur nuwun karo Gusti Kang Mahakarya Jagat. Matur nuwun karo sing gawe urip, sing ngekeki kuwasa panjenengan. Iki kudu matur nuwun. Ngono lho. Lho, kaya dhewe iki umat Kanjeng Nabi ora tau njaluk ning pangeran diarani sombong. Kecuali aku njalukku ning setan, ning iblis, ning para dedemit, para kuntilanak. Iki sampean arani sombong, arani musik, arani kafir terserah. Lah aku ora tau ngongkon panjenengan tak kongkon njaluk ning bangsa-bangsa ngono ku. Sedulur kang sejati iki duduk bangsa jin, duduk bangsa iblis, duduk bangsa setan, duduk bangsa lelembut, duduk sedulur kang sejati iki ya zat. Zat sing suci sing didadekno utusane Gusti Kang Maha Kuwasa digawe mlebu ning rasa pangrasane Nur Muhammad manungsa dhewe-dhewe. Iku lho. Iku utusan sejatine Gusti Kang Maha Kuwasa, sedulur kang sejati iku. Ora dijaluki tulung, ora dijaluki, tapi disebut jenenge. Ngoten. Pun salah paham deh, pun gak salah paham memahami apa sing tak wajangno iki. Ya pancene iki wis ajaran duduk ajaran mung trimo syariat. Tapi ya masuk ning hakikat. Ya wis aku iki tak pasrahno marang panjenengan nek anjene iki cek menimbulkan pro dan kontra, panjenengan ngomong koyo apa ning aku ya terserah. Aku nggak panik. Aku gak merasa paling bener, paling iso, paling apik, enggak. Aku tetep ngekeki kawruh niki mergo aku biyen diwejang karo mbahku, terus aku tak wujudno dhewe. Marang kehidupanku, marang keberhasilanku ya alhamdulillah terwujud. Ya wis, akhirnya aku nularno kawruh iki marang panjenengan sedaya. Nek panjenengan ora gelem ngamalno kawruhku iki ya monggo terserah, aku gak maksa. Iku terserah panjenengan. Nurani lan akal sehat iku ana nang panjenengan sedaya. Pun ngoten mawon nggih. Ya pun sakmonten mawon mugi-mugi panjenengan paham lan mangerteni napa sing kula wejangaken iki. Ya pun sakmonten kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.